kerjanya tukang delivery panganan ki mong pombrang kang apa piye wong suwi banget. Benar dengan rumahnya Mbak Gebrek. Wes ra butuh aku, wes ramut ngerti wong M petang kluwen ngenteni sak wen-wen. Jajane memang mrene mbrang kok piye? Maaf Ibu, di jalan tadi rame dan warungnya antri. Mohon diterima. Dikandani wes rasar ki yo rasar. Ngayel lah. Iki opo tak rame-rame? Iki to delih panganan. Nunggoni rong tahun lagi teko. Lar pecah ususku rasane. Sepurane ya, Mas. Iki susu sabar kowe. Makasih, Mas. Iki sepurane iki. Mbak, mbok disudut to emosine. Ora iso, iki wis wateku. Ya dibiasake alon-alon to, Mbak. Ket pikiran sing padhang, akhire medhuk ning ati. Nek atine wis padhang, akhire dadi perilaku sing apik. Ket perilaku sing apik akhire dadi kebiasaan. Sakwise dadi kebiasaan, akhire dadi karaktere sampean. Iya jane, kadang-kadang ke atiku panas dhewe to ya. Kuwi enek ilmune, Mbak. Nek atine panas kuwi enek carane. Sampean jiko ambekan dawa ping pindho. Terus maca ekstifar ping pindho di samping ubi es blewah insyaallah adem atine. Rasah guyon, aku ki jane pengen ya dadi wong sabar. Wis kesel aku ki dadi wong sunan terus. Marai darah tinggi suwe-suwe. Mangkane Mbak dibiasake ben dadi karaktere sampean. Aku lho, dice wong jari kiri tak jarke. Dice wong jari ora pecus ngurusi rumah tangga tak jarke. Mergo apa, Mbak? Mergo kuwi ora penting. Lah kadang kene ngati manges to ya. Nah, kuwi sing dijenengne rangsangan, Mbak. Nek rangsangan kuwi kok arahke ning hal negatif, dadi ajur-ajuran sampean. Ora karu-karuan. Tapi yang rangsangan kuwi kok arahke ning hal sing positif, sampean dadi kekuatan sing tersendiri, dadi kekuatan sing gedhe, ngumbuk tekke nyawa wong-wong sing ngrasuk sampean. Heleh, kok lontang langsung koyo sampah ngono. Mbok kerja-kerja kono lho. Eh, jancuk. Nek cangkem rasa sebleng ceblung ya. Elek-elek ngene ritek aku ya kerja, iso ngurupi omah-omah aku. Heh. Jar kono. Bosok cangkemmu. Betul. Ya usawa alah lawas ku Hitomi Tanaka Saori Hara termasuk Julia Boyin Abe Mikato Haruka Kusi cuy. Gus Miftah Yusuf Mansur, Felix Siau, Gus Iqdam. So ngisor leh munyekrole ganti lakon nih. Apa lo? Kilo ndelok ceramah. Mbok kira nyapa? Eling onang. Sasi poso syukur mikir sempak kowe. Wis kruwak utekmu kowe. Masalah. Pagang ngeyel to kowe iki. No, cekin kilo ora percaya. Pokok kira goblok kau. Tak cekori tok pres mbok hapus. Alah gayamu iki lo. Dadi wong ora sok kempresik kowe tuh. Yo ben to, sak karepmu. Elah, iki opo isu-isu wis kerah iki? Kalau keluangane Supri. Awan-awan bokepe poso-poso ora batal ngono. Batal ya wudu ndak to, Tuk? Wis. Senengane ngono wis ben. Urip kan kur karing iki cerita, Pak.
enek sing senengane ngombe, enek sing senengane ibadah, enek sing bagian ngruwet, enek sing bagian nulung. Dadi wong iki beda-beda, ora iso padha. Gusti pangerane kuwi sing ngatur skenario ne. Awake dhewe sebagai menungso kur dadi wayah. Ya. Jalane Leo. Oh no. Ora. Kowe mau utik ning kamar dolanan HP mbukae bokep to. Wong spray lagi bar di londrek kayak ngerti-ngerti. Jundah karoan bubur. Maksudmu ki piye? Eh alah. Saiki peranmu dadi tukang ngecret-ngecret bubur ning spray to, Yat. Nang bayi metamit. Ya. Wes, ayo mulai tanggung jawabmu ki terus iki. Ora ngono kuwi. Ayo. Wes, ngale itu ya. Usah naro wong-wong kuwi mabet. Iya. Wong tak keluarga padha klenyute. Iya yo, nang bayi. Mambengi karo jam piro to? Aku ge mambengi mentong jam 11, iya to. Madang neh jam 2. Ge sahur kuwi jam 4 luweh punjul. Mbuh wingo, kuat apa ora lek poso? Ora lho. Laos jileng untalan sak mono kaya jek sambat kuat apa ora? Ora. Iki telehmu teleh menungso apa teleh sapi? Teleh tikus. Engko kuat apa ora lek poso? Yo kuat to. Padake cah brayi wae. Aku lho, iki mau mambengi mangan jam 12 tok. Wis sak centong. Apa? Sak centong? Lah apa kuat teko magrib iki? Yo anu to. Yen engko ora kuat, tak leboni neh to. Engko esuk sak centong. Yen ijek ra kuat neh, tak leboni meneh kok. Bar-bar yo bar luhur ngono kae. Lah kuwi kok insyaallah iso kuat teko magrib to. Ora. Kuwi poso apa kuwi? Heh? Poso apa kuwi? Rumang samu surga ini kakek amu kan lah piye to tuh kuwati omong semono to aku weh tuh kancil kenyang apa tuh aku ini oke kakek nyekel boyok ngono kek bang bang eko noan cendet tuh nolian ayo mana nih gini apa cel? Bro pri, boyok ku luar saat saya kurang ngobe banyu putih aku ya aku tukang ngempet nguyuh ya iya tuh, tak ngerti weh ya ngono gue lo, ini tukang ngempet nguyuh ya boyok musuh ya makannya tau cel kirunan aku gitu aku ini mesti jam rolas bengi ini wajib nguyuh lelah mutangi jam piro? Jam songo lelah mutangi jam songo awan nguyuhmu jam rolas bengi nguyuh model piye weh pri nguyuh ini gue tarmi lo cel kan saya ini buka ingat jam siji asu ora lho Cil janjane kuwi iki lara apa to iki lho pri buaya tapi mrembete nyang sihir sajake ambeyan nikmat iki bang bang isi enom itu wis merenget tili semua alah mbok tuh iso tuwek iso legrek awake eh cah imbang gabut ini ayo pijet-pijetan kena awake kepowenak masuk wi masuk piye to ngene ora kowe yo melu yo piye aturan iki ngene ngene pri dadi kowe ning mburiku cek wetuk ning mburine Supri dadi sesuai posisi aku arep dhewe ya bingung aku tadi iki aku berarti mijeti kowe iki to pri ora mudeng-mudeng kowe wetuk mijeti kowe pri kowe mijeti aku mijeti saka pos kampling adil ora yo yes, adil yo tenaran lo tuh mantap tuh semua tuh enak lo tuh yo yo cewek satu top besok rah beres sih rah beres dia tuh wes genah urut lo kowe mijeti Supri Supri mijeti aku mijeti sok opos kampling mudah apa nih. Oh iya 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 kasti cedek rusuh kono saya mijeti aku sopo ini pikir-pikir dia rapena ini
Lah sapa sing arep dicet itu? Kan wis oleh tugas masing-masing. Lah piye to, Tuk? Kuwi saja bingung ae ngono kuwi. Lah kan kowe duwe tanggung jawab dicet Supri. Supri mijeti aku, duwe tanggung jawab dhewe. Lah kowe sing arep dicet sapa? Iya. Sapa sing mijeti aku? Lah, kae. Mek, rene mek. Nyapo? Iki lho cacah pijit-pijitan. Kurang siji bagian sing mijeti aku. Melu mek. Dulanan nopo to tek koyo cak ya. Pokoke yo sak rene. Masuk. Sik. Nek dik memek melu, iki berarti aku mesti titik memek iki. Sik, formasi dirubah iki. Formasi dirubah. Nanti tak melu mesti memek iki. Ora apa-apa aku ora dipijiti. Ge aku mijiti sapa iki? Malah ruwet ini kan. Anu tuh, kue mijiti saka pos kamlinge tuh. Ora apa? Ula komplo no. Kletakmu iki, Pan. Mak. Kendi we? Ayo to ambil cacah ning pos. Gini ya drijimu kuwi. Kuwi to kan mlejeti plethu. Drijiku mluntir. Kecepet ketoke. Kene, tak damonane. Sopo ngerti mari? Weh, iya ya. Drijiku wis mari. Weh, iya lho. Kuwi ilmune mbahku biyen. Tak takake tipe sik mampir. Iya. Yat, kowe iso nambane kancil ora? Sopo ngerti mbok damoni iso mari? Waduh. Lah, wis rasah kuatir. Soal upah aman. Ya wis, jan rene. Oke, tunggu ning kene ya. Tunggu ning kene. Baik lorone apa to? Ambil ya. Yo. Ustaz ya, kita barono. Piro-piro tak bayar. Waduh. Wis siap rong, Sil? Yo ya, cepetan karo aku ya. Yo. Asuk. Pusing. Mambune iki koyo mbos iku. Rata wae ta, Wi? Wae. Iki to karepku disenggole lara, Yat. Sonet ya, pergo sebulamu siletku mari. Ampuh kowe, Yat. Sesuk nek pasien tak gonere meneh ya. Iya, Mek. Iya. Ning sesuk pasien kok tak dipilah-pilah ya. Nek ngene iki mah rasane koyo bareng ngokop sapi teng. Gini toh, Cil. Wong ora sigrak ngono. Ya mau sing lara boyok, mrempet nyang silit. Saiki kok dadi munggah nyang rai. Iki nyang apa? Jane aku gak crito, Pri. Tapi nek tak ampet dhewe, aku yo rasa aku. Lah gini lho, Cil. Bojoku ilang, Cah. Eh? Ilang? Ilang tuh. Iki termasuk kabar gembira Bapak Dewi. Wah, cocok itu. Kesempatan itu akhirnya datang juga. Asu ya, Cah. Kancane susah malah padha bungah. Ora lho, Cil. Kok kowe iki iso ngarani bojomu lunga iki? Kepiye? Engko gek mung dolan. Jale pasti nosek, Cil.
carane? Ya di WA goblok ngono lah. Oh iya iya. Beb, di mana? Pati balik itu. Ya dinteni sik lagi terkirim mau. Ya ya ya. Oke, dibalas sel. Sayang, sekurane ya. Daripada hubungane awake dhewe ngene ae, luwih apik awake pisah wae ya. Cuk. Ora cuk. Kok kowe tega to ninggalke aku? Awake dhewe suwe wis omah-omah. Cuk. Oke, anda di mana, Cil? Sepurane Beb salah kirim. Bri, salah kirim, Bri? Iya, iya, Cil. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya Allah. Kalau salah kirim. Si. Bayan salah kirim, berarti WA Mawar dikirim yang siapa? Ini si Pro yang salah kirim mau tunggu siapa ya, Tuk? Ya? Berarti si Pro ini di gendaan Liga nih, ya, selain aku. Tapi siapa ya? Tuk! Lah, Tuk! Tuk! Omongan kurang, Bu. Rekan belas, Tuk! Beresek, Tuk! Oh, lah, bajilah.